kenal. Berarti lek ra kenal malah aman kuwi sesuk. Lek ra kenal malah aman, Gong. Lah ra kenal lho. Nah aku ki malah mikir ki engko. Mikir piye? Lho jebul karo bupati ki kenal, karo Mas Setyo kenal. Lah terus aku pomon jagong tuh jagong pira wong turan bensinmu karek 15. Akhire niki sing dawuhi like kok. Lik sapa? Bose selera pemberani kok Mojo Gedang iki. Oh berarti awake dijek Mas aman. Benjo kok. Berarti administrasi aman iki. Aman. Iki ra gur awake dhewe tok. Lah sapa? Ana dagelan sing urung genep ya rawuh. Sapa? Rene lecek. Wih, lah komplit iki. Komplit. Iki. Ana rene. Wah, Anu Mas, niki wau ki dugi niku kula ten transit dekne metu mburi. Nggih. Wedine didandani garing. Jane malah komplit kuwi malah nggih. Alah, Aduh, Mas wong Uncek. ana. Jan iki ya viral iki, luar biasa iki. Pak Yoyok kula Iki, nyuwun iki. izin mandhap nggih. Sekedap niki mang dongane sik Piyayi Tiga. Oh nggih. Ayo Mas Kagem. Petro, Mas Uncek, Mas Bagong. Kagem Dik Setyo kalian Dik Siska, mugi anginipun jejodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. amin. Amin. Nggih. Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. Oh, alah agar pomonge wong paido toko Joko. Lah ngapa? Awake dhewe murak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong donga ki aja kok tonton sapa sing donga, rungokno sing didongake. Lah Lho, iya. aku mau ndonga barakallahu laka wau artine lah muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Celuk. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok Kowe yo ya. Uncek. melu ndongakno ngono. Cek. Suncak ya. Lah kula ndonga ki ambake ora kabul nek ndongake manten. Lho, lah Kok kowe ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki ceritane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Lik Senen sapa? Senen iki Pak Uncek. Oh, Pak. Nah, kuwi tau cerita. Heeh. Aku gawe Uncek iki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne ya. Nggih, selamat Mas Setyo. Mugi anggenipun bebrayan tasapi kantuk kamulyan. Amin. Juduk ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Iya, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Berarti mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan pasangan. contoh. Bojone koyo Uncak. gelem nampa kekurangane. Kaya Bojone aku karo Uncak. bojoku to, Mas. Iya, iya, iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Heeh, iya bener ya. Berarti Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setyo, wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. apa kuwi, Tru? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikirane leweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhane ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon petis e. Gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten Kok iso? Pripun? bar dereke panjenengan nika, Nggih. kan panjenengan paringi 1.500.000. Nggih nika teng Mojo Gedang nika. Nggih, sing Nggih. 1 juta kula keke bojo kula, Nggih. sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen dit lak kula cepetke nggen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kocap Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah, kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Apik. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek njupuk dit salatku batal. Iya no. Nek ra tak jupuk ya selake dhisaan bojoku. Bojo kula ki ya biajiret kok. Lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah diteben go ibu ngono.
Ya le Pak ngalah kula ngoten to. Terus akhire ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Kula ngeten ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti Sing merangka wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggo anyel kok, Gong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iji anyel. Lah bareng aku balap dolin bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo bojo ki kudu jujur. Bener. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane bakal ayem tentrem. Iya. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine Sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno Setyo. Waduh. Wong sen Setyo. Ya sore Mas Setyo bengi iki khusus sliramu. Aku ora mewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa mengambil hikmah. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten niku. Boten bareng. Nek tuku ning endi? Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Boten namung gegojekan. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setia aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mendhi wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser, Mbak. Selamat sukses nggih berdua nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Bahagia selalu Mas Setyo. Ya matur sembah nuwun wis pahargyan bate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi pokoknya saling menjaga Mas Setyo Mbak Siska wah jan elok hiburane ya pake dhewe sing asta Pak Yoyo komplit saka Madangkara wah ya kurang siji Mas iki Apa? mbok ya nyewa kipas kok ning kene ngono to Nggo apa? panas lho Mas gembro Wong ki lek metu keringete, kuwi malah kalorine terbakar malah sehat. Nah, rungokke kae. Lah ning nek Bagong niku nek keringetan terus raine suwe-suwe blonyok, Pak. Blobor ngono to. Nggih. Ora dadi Bagong Lah apa? dadi pinipin Nggih. Alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Cindilara sing mlumpuk iku ora payu ta, Cah. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen mriki. Sragen saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman ngeten niki ketika ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak becik-becike ya Mas ya. Nggih, senajan to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ngeten. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingu tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong Ning dhuwur. Dhuwur-dhuwur ben ketok. Ben ketok. Teh kaya njujung tremos. truk Gak. ning saru sinden lagi dahar ngisor sik. Nek ning isor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok, Misake ya. disoting sing mirsani lak ya. Disoting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono wae ya kok nang nggon debok kono. Lah. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah kaya Wayang, heeh. Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek umat Lah kok senanangan. nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Rene Kersake piye? Innalillahi. Rene acek nenduk debok ra apa-apa lek pengen tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok beli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene nek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slentik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh ngene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yen Apa? mriko kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miayi ngono lho. Yen Ya, mriko wis. kan ketok Halah gali. kowe omong Apa peh iki gak sing ngejab Mas yo. Mo. Ayo. Ora kok ngono Mas, iki kan Pak
Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. Lah nang kene wis renek sene kari duse. Ayo Ah, tang. ora apa-apa. Pak Yoyok we ora apa-apa. Ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso putu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bak yo pah jan sak ceplukan. Asline penasaran. Karo gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Lah tak munggah ki Mbak mawon. Iso to? Saged. Ayo, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, hati-hati kok ya malah ora. Ya, nang. Ya. Terus aja ditulungi. Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Alah, ya. Alah, ampun. Amit sewu le. Amit sewu le Pak Dalang. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kuwi kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar kaya ketoprak kae. Heeh. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Sugeng dalu, Sik Bapak. dikae background no ben apik. Nah. Wis. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Ayo sing abang. Ayo, lampune, Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang, matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Yo, ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. None ning. Yo. Yo. Kendalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbune sing kena ora ta turbune? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Nggih. Sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Mas. Wayang golek wis metu Iki jane iki libukan. lakon napa to ya? Kok Ora terus kaya apa-apa. ngene iki lho. Nggih. Wis ora Pokoknya masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk mendun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek wujud iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono jagongan karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinten? Paut, Pak. Paut. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan paut? Paut kuwi papa udoh. Oh, salah. nggak Apa, boleh. Pak? Paut itu apa? Apa Mas Petro paut? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. kinten papa udoh. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Saka nggih? sontek karemu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arek kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah kok. Ora kok tak go ngene mak era to. Nggih.
Ela, Keteran Muhammad diteran boten. Adan. Boten kula boten nyuntik anu garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek ae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek. Nggih. Ya bentuke Saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. Nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki ta. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lak ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh ngaten to. Iya. Ngopo cek? Engkrah iya. Ape cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora iki jam pira kok Pak? Yoyok mbok kon wudu iki. Sing ngakon mutu ya sapa? Tapi Lah Aku ora ngakon mutu. wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono-rono. Nggih, Dan selang nembang. ngantuk mengke. Oh iya, ding mesake. Ya, ya. Nggih, selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca? Kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya. Kowe iki piye to cekok ngono ki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Kato to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho ora. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to? Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombo tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ro kenal Lagi paut aku wis SD kok. Loh. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal jenenge. iki paut kowe SD. SD. Alah alah alah. Legit. Dek Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paut kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone lho. Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Alon lho biatre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan tau, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek iki lho. Jagongan Kuwi karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, Nah, kok malah sing cium tangan kowe? aku kan paut kene SD. Ya bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Dek, Dik Legit. Pengen nembang apa? Mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sik ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, Caping caping gunung. gunung. Oke, ya ya ya. Mawi bawa mboten? Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slidru? Apa ya? Bahaya. Slidru. Slendro. Madhep Slendro. rono, madhep Madhep rono. sana, madhep sana. Nah, kamera ndang. Jeng- Ah, ngono ta. Jenggleng mboten? Nggih. Sing jeglek Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jenggleng Diuncek ya. Niki napa niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Nah. Pinter cah Pengen iki. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Ayo. Apik. Papok. Papokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye to, Dok? Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngarani wong gemblok kok. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jenggleng urut, aku,
Bagong terus Uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk, Oke. Bagong, terus Sing pertama Sa- sapa? Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi Aja ngajari ngono. Petruk. D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin-Ipin. Oh ya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe iki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. Iya, bener. Ya, Tro. Yes. Gimana, Dek Legit? Gimana? Kerasa enggak Pak D Petruk? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku gede. Genti Kak anu Pade Bagong. Pade gembrot. Oke Pade Gembrot. Tapi ki kau roboh gak sih? Lah, iki Lek wewe kemenyek. mudeng lho. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembran ngasihan klambine gak muat kita. Iki senenono Pade Petruk kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Ah, kayak cilikane Birgita yo ngene iki ya. Jek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh, melah. Nana, yo. Yen memajang mengkaro janur kuning. Lho samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Oh! Ora. Wis. Kowe nyawang Pak D iki karo Pak D Petruk kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letongi. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Lho, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kire oleh Aku tonge ku lho gak letong, Lho, aku ku ngambek. lho wangi kok. Iya Oh, ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to iki ya padha ae kok. Oh, padha ta? Aku gak ero. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing jenggleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Waduh. Enggak. Jengglengmu kon dhuwur, jengglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya ning kok kono jengglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget nduk karo jenglingane Uncek. Piye? Nggih mboten kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iyalah. kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus selai. Iya. Selai. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh. Awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune. Pak anu to seniman ki, Bapak. Bapak asmane Boten sinten? Bapak dekor. Hah? Pengusaha di Dekor. Saya Dekor. Oh, Pak Dekor. Ibu Ibu presiden. Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, lah kowe iki anake Suci toh. Oh, bayane Suci Vita Dewi. Suci mbokmu kan rada koclok lho, Nok.
Suci. Kamu kan tok kuculuk. Gak boleh ngece wong tuwek. Lah, kuwi. Wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke kuculuke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Mbok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nak? Sing tinggi lah miring. Sing tinggi miring. Suci Ora pareng karo buke. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng iki. Ora, iya. Iki gak SGM tapi wilaras. Apa Oh, wis waras. Waras. wis waras. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Lah iki lho sing pertama kok. Senen ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya, iya. Pocita. Serwi. Hei. Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Nak, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo Kok buka. ngopo kok bacot ngene iki kok apa? Melipat. Pegel lho lakne pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye piye. Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo katok kok. Oh. Ya, gimana? Katanya wis kabeh kok. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Kok kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Pira? Wah, enek suarane. Suarane lho. Lho kok Pak Tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bojomu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elok-elok. Yang ngajarin nembang siapa, Nak? Pak Di Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi Iya. tang. Panas. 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 Udan. Panas udan. Aling-aling. Caping gunung. Capek. Gunung-gunung. Tapi sampai gunung. Pari Anda. Heh? Iya. Parian. Parian. Oh, parian, monggo. Coba parian. Wayang golek. Wayang golek. Linggih neng dingklek. Linggih neng dingklek. Dalange tuwek Dalange sinine cilik. Dalange tuwek. Penyanyine cilik. Ini cilik. terima kasih. Ora apa-apa tuh, Pak. Nika Ora mboten apa-apa. tuwek. Pak Yoyok nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. Padha wae. Padha Padha wae ae. sepoki kambek tuweki padha wae. Nah, Celaka. kok ngajari iki bantah to. Iki nek di bojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono teh. Nanti. Ayo, lanjut. Najan. Nadian wadon sarta
Suara suling kumandang suarane Ali mulan apa sekian ning kalakon ngono ya ngono Mane banyu Ela jos. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Legit? belum dipikir. Oh, belum dipikir. Iya. Sini tak Bener. lapi, tak lapi kuwi. Heeh. Mesakne, ora gelem. Sen kuwi kan ketok mesra ngono kok malah. Ya mesti gila. Oh, iya. Ketingale ngaten. Langsung langgamnya ya. Langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman perjuangan jor kelingan Tolong agem, mangga. Bayo, kok payung kok ngene iki? Lho wong kabeh ki duwe kelagian dhewe kok. Oh. Kaya Bu Kesi nek nyinden kan mesti ya karo ndemoki anu rambut. Nah. Terus Umi karo ndemoki kebaya. Ah. Iki ngene kelagian iki. Oh. Lah bojone Bagong iki sen-sen kene. Piye? Nyindeni ngadeg langsung ngene iki. Lah kayak iki mangkat telat urung adus. Ayo. syukur bisa Dangdut deh, no? Yo.
Dukung tepuk tangan yang meriah untuk Gendul Legit luar biasa. Multi talenta elok tenan iki. Jos. Pinter sekolahe Mbak Legit nggih. Tercapai cita-citanipun. Nggih penyemangat sampean nduk men saya sregep le sinau, sregep le. Nah, kae. Apa kuwi jenenge? Timbali Pak Yoyo. Nyaket Pak. Belajar tentang sindenan. Pak Yoyo, nyaket Pak Yoyo. Timbali Pak Cahyo. Nah, nyaket rene. Mriki lho ngarepe Tante Umi. Nggih, niki tanda tresna mboten kok close men jenengan niku terus kami bandanen matre mboten ning tanda tresna saking Pak Dalang sing kok arani tuwek mau lho ya. Iki pinten niki? 200. Pinten? 200. Sik kelas 3 ngerti dhuwit wisan sampean lho. Nggih, niki kangge jenengan nggih. Matur suwun, Pak. Heeh. Salim dulu no. Salim. Foto promone genep suwun, Pak. Saiki ditakoni